Bocah cara gedine ya gedhe. Dadi apa? Wong gedhe telene katon arek tekan lan. Bocah kene-kene cilik-cilik menik-menik. Api bocah gedhe dhuwur bodine apike kaya ngene iki kok iso parani arek. Api opo? Malah mesin sanyo. Mansi. Iya sekurangnya iki kancaku rada kelado ya. Ora kok kelado, semua itu ada kenyataan. Tapi yo kita bicara dengan kenyataan, jangan kita itu munafik dalam bicara. Ya ora munafik ngono kuwi. Ya kok larang, Cak. Ora sambatan jangkene. Mbak Ayu kuwi nek kadung wong iki sabar nggene kadung nesu medeni lho iki. Apa? Mbak sing sabar ya, Mbak ya. Ya kanca. Mbak, Mbak. Om, kabar dong. Iki suwi-suwi iki medeni bocah-bocah iki, Mbak, sepurane iki ya wis urusan dhewe, Mbak. Nek kancaku kladuk aku nyuwun sepurane nggih, Mbak nggih. Om. Mas kedo. Lambe, ajeng dong. Nang buri mau. Ora kok ngudi. Makan toh. Dalam ke pripun, Mbak? Jenenge Riki, Mas. Oh, ya Allah. Bocah kok ganteng kaya ngene. Ya Allah. Ya Allah, lah terus. Aku ngerti nih omahmu kianyar Pak Rudi. Neng yuk ngapunten, boleh jedeng ke ibu tak? Bahat ebar barang. Lalu dia omah apa ebar ini jedengnya bu? Amer kok Pak Rudi menikah ini pun fokus wonten background rumahnya. Background apa? Biomas strategi. Strategi pianowat ini. Jadi omah ini dipikirkan sebelum dia ingin membangun, tapi dia sudah menghambat. Modern, Karin. Ini demi keluarga ingin menyukseskan suaminya. Presiden rumah tangga itu tanggung jawab loh, Mas. Kok Mas? Jawa aku ketanggapan ini ki aku seneng toh. Sesasuh tuh aku ketanggapan. Nek aku ngawur mekar. Hei, wede kita ajak tanggapan lagi lem. Ngedos. Lewat dino tanggapan ngejak kedos permatane kira iki. Kok kira iki kok solo to, Mas? Kok solo ki aku ndak gagasir nek arep iki tanggapane jope gedhe, gake mireng. 75. Teko solo ki numpak mobil tak baterai paling 300 km per jam. Wes. Nek iki mobil apa tapi kok jenenge mobil jenazah lho. Ya cepet kok jare 3 jam. Mobil itu lho Mas sing. Maksude iki ora kok kowe sing dadi bongkon, Mas kowe supir jenazah ta iki. Lah kok cepet men. Lho ayo karan mobil larang ketek Solo terus mandek ning sarangan, Mas. Tak de mobilku. Lah piye temperature munggah kok. Ngene lho, Mbak. Sesuk nek iki nek omong kalem-kalem. Kowe rak kok Solo. Mampir mergo mobilmu rak banter kuwi kae. Mergo mobilmu panas mandek ning sarangan kuwi ngedem temperatur. Lah iya supir aku
Weh, gini dong, bocah cilik-cilik, mau ngeliat tua adil, kira seniman, resaru. Lah, ini bar kita ajak lemburi, maksud dia lek kabung loncek, mas. Karena apa? Apa, setrumnya lambi ini. Tapi orang arti dong, ya tulisannya yang gue speedometer ke temperatur. Hei! Gak epi, wes penak ngomong suhu, ngomongnya lho, tiba teru tangan tuh. Suhu panas! Suhu, nah, ya ngomong lho. Ya, jangan lho. Oh, oi, mobilku cari di es pas mas tekokon ke buah ter aku lak gage-gage golek jeding weh kau melet orang nak cincuk eh deh aku tanggapan lupa apat apat matanya bosan tekok kini mak uduh apa tok lampunya kaya truk apa es pas lah pikir kuki kaya dananya ralutet mau 15 juta loh mas bong ayo kencung kasih pak kencung kan apa tanggapan gue agar atau karo sapi yuk gue karo batulan tuh mana ya kuwi lebih jeneh kok ya paling ngedak kok pipi ngono tuh kok iso paling paling ngedak penter apa-apa kok iso dedak lah apa sisa tak tuku tosa aku kok rewel kok ini gak ada gini tangga aku ya sengaku ngasih tak anu sambatan ya udah bikin rumah buat ditambahin kok trek kini kayak aku kini kono ke semua weneng loh anu sepilih micet mah lepa micet aku keblokir nah keblokir aku mah baik kaya aku nah yo micet itu aku keblokir kok gila ya kalau aku ini gondok-gondok men apa gitu apa terus nih micetmu nah micetnya boleh ini ngalaman gurak garuan layak aku itu yang bubur lagi bubur apa aku dia kan kena mendem bareng loh kenapa? Ada lo aplikasi hijau ya putuh lo enek kayak no fast result gue tak picet ini tak jota sih nyapa ini ayo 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 tak jota sih ojo lah nyapa gue di tower loh gue iya dong ini tuh iya jangan pada sadar kayaknya gue ini kim untungnya kok sepuluh kamu satu ini dadanya gak enak iya ya aku yang bumun ini dadanya gak enak Gusti Allah kok ya kita ini orang kok perkara dia pakai wong kancane akeh mas orang dadanya cilik wis omongnya pertama orang kok cilik napa iki terno gandane gak dagelan wayang tuk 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 aja mang esuk ben sok ben ki ning tulung agung yo mon ki tak dang ki oh kalau ada dua aku ya ujung kowe ya dua aku malah boten lucu nek boten iki mengke lalu mana nambah 300 nih ngono ta. Iya, Pak Do. Iya. Ambekne kaya ngono. Wah, Pak Do iki karek dhewe nyangkah lho kok ya. Maksud iki 300 kae kuwi ijole rokokmu kabeh. Kuwi ngono to. Ajak nek dadah. Kalau ana tuku. Ya ngapunten Pak Do, kula njing tanggal 5 bulan Juni to, Mei to. Aku iki pun kerja, Mas. Aku nang Kalimantan. Ngapa ini Kalimantan? Rosok. Ya tak gampang, tapi orang apa-apa awak dewi sebagai seniman merokok tidak boleh membeda-bedakan lek rejene kabeh padha lancar padha ndongane sing apik gitu ate gak iso berarti udu rezeki nek awak dewi kok ndongane wong aku ndongane awakku dhewe keper kok iki lha kuwi banci yo ya angel eh tak apa kok nggih eh anane iki mantek kali banci ora udan to iya iya ben lek kan ora kali banci udan nah aku ngeras pasti perkara raudan lho iya jangan Pak Rudi ya iya lomba Pak Rud lomba berapa sekilo kok sekilo kok nggak persyaratan lomba ya terus lomba terus apa nang apa tahu tahu ya orang Pak bikin orang udan itu tahu ini malah yang enak nih udan Pak Rud Zidan ini Zidan ya ini kira adekku wes ya adekmu iki to Pak Rudi sing dino. Potongane ubrik lho. Anu Pak Rudi nyaji meneng sekedhap mau tak teni ngertos sing di to Pak Rudi iki. Ngagap karokan kok ya rugi to. Pokoke anu jatri gane kae lho. Oh. Oh, jatek kok coba bakal ketok. Hei, hei.
Lah wong yo nek pinggiran tak pikirnya kok bakal koyo kendhi cilik kan. Wireng kok. Eh, Bang. Saiki engko sabar-sabar to, Bang. Aku tak nekane adikku. Iki nyapa iki botok cedukan iki nyapa? Oke. Nah, niku do adikku nek tak peksa adikku padha ireng. Kowe anake aja nangis, ora nangis kok yo ora anake piki. Mi cucu. Eh, ojo ojo. Lah kok merana suntine gigit kok cacah susu kuwi. Kok anake piti? Iki anake piti, kuwi bisu to, Mas. Cetok. Eh, iki anake piti ya? Iya. Tak padani sik. Piti iki ndi wong iki? Piti. Ora melu, ora melu. Gak melu. Nang etan. Babe ojo ora apa-apa iki adikku to. Iki adikku kan. Iya nek anake piti ya cocok ta yo berat. Ora, ora cocok. Tetep-tetep kaya ngene lho. Gek, lucu lho gek. Agane gek kos kaki banyak. Lah iya wong yo loro. Iki mulai kok kos kaki. Masa? Oh iya, kena digambari ya. Gak mulai. Lah iki kok kaki yo karo ha. Tung, merek e Adidas. Iki mulai kok kaki. Ayo satu sik. Truk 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 truk. Nurun karo kowe ta aku ki ora seneng. Aku dhisik cara anakmu ki ora ngono kuwi lho, Mbok. Piye? Aku dhisik ki sapa tebot. Kok di denger ramon wae tebang. Denger ramon tebang tebu aku dhisik kok yo. Wis ora apa-apa kok yo. Le, anakku rene anu bae, ngene bae. Bae. Enggak disangoni Mas. Sangoni ki ne. Eh. Bae. Eh, jenenge Boy lho Mas kamu. Lah kok Boy iki Boy Adi. Lah sapa? Sapa aja. Lah kira lek Boy anak jalanan opo-opo kok Boy Adi. Kok nami ana dhisik anakmu kurang tamu. Kurang mimi. Tolek abang di iki atraksi to joget pripun atraksi lek harus tahu. Nah, harimau kok kendar pati telat. Harimau ini kiku tok ngene. Iki yo ade sawetara guyon. Satung yo. Satung. Iki lho anakmu penak lemes. Lah iki anakku yang angel. Lah iya contone iki lek delokan iki lho. Hei, Bang, iki dalem. Thank you.
pokoknya sabun. Zidan, Dek Zidan, sini sama om. Kok keluar ini? Sama om Dek Zidan. Tadi iki mudeng kaya ngene nek diomongi kok. Kuwi ra ya perkara kuwene, ora tau ngomong karo aku. Karo mbok. Ya ora ngono kuwi nggih. Niki nuwun sewu kagem sedaya mawon acara dalu punika menika kirim doa nggih ta? Iya. Kirim doa saking keluarga Mas Rudi sak keluarga kirim doa teng sedaya leluhur kalih nglempakne tasakuran nglempakne sederek-sederek sedaya. Ya ta bener ta Bang ya? Nggih, mugi-mugi keluarga Bapak Rudi sekalian sageta banyak rezeki. Terus panjang umur. Terus sageta ngayomi masyarakat paling ngendak ini lingkungannya gini nyatanya sudah terbukti gaya acara hiburan ya orang ditonton dewe ya ngundang masyarakat gini ini mah ya gue bujola ini kita lakuin kalau ngundang itu mandi sak wargo, sak toko-toko terbaru ini cuma hiburan monggo dilanjut meleh yuk.